Di anu mlayu dhewe. Nggih. Enek sing golek kancane. Jenengan. Berarti nganu piyambak. Nggih. Jadi Lipat PT kene aras-arasen kula. 6 sasi, 7 sasi. Oh. Golek nganu wong. Aras-arasen. Nggih. 6 sasi ketok 50 juta dhewe lho. Jadi teng Batam terus Kula kok paling pisan semados nek rencana. Nek nganu 6 bulan nggih potongane. Nggih, nek liwat PT kene. Makanya wong dadi PT sugih-sugih, tapi ya kabeh duwe mangan genete wong ki ngono. Nggih. Uripe sing ngono kae. Setelah wis kapenak mesti. Nek kono iso. Singapura, Malaysia iso ora. Omahe ageng-ageng. Malaysia omah gede-gede. Nggih. Malaysia malah parah, nek Singapura malah nemen nggih. Singapura. Wis lah nyekolahne anak wis harus. Nggih. Rakile wis nang umur pinten? Ngono Taiwan. Nang Taiwan. Nanti umur pinten? Saiki ki mau 21 kaki 7 sasi. Oh, tasik umur 21 niki. Belum saya. Berarti settingan. Berarti satu tuku toba, berarti satu. Lara. Nggih, mboten Mbak. Tak wis rapi wis. Nggih. Dua kula rapi nggih. Luwes niki. Sing wajib nyampe tak nonton Alfamart. Aku wis tak kon rapi. Nggih. Jalur, jalur apa tadi? Stri sing lajeng. Sing rakile jalur. Jalan. Bayar pinten kudu Taiwan? Masih kathah ya padha karo arek poniran iki. Oh. Sing nganu niku Gawane rakile. Ririn. Hmm. Sing gawane Ririn bojone poniran iku kan. Oh, teng Taiwan. Nah, mboten semerap kok. Biaya PT tak 72. Wah, 72 juta. Biaya PT tak niku. Nah, nggih. Masya. Urung sejene Nah, nggih. medical napa niku anu kiambak. Nah, nggih. Sing kos. Samboten kathah niku. Pokoke sak potongane sak monten dhewe sak jek potongan Mungkin balike pirang tahun iki. Setahun rek. Setahun mboten wonten. Sedasa gitu nggih. Napa? Teng Taiwan. Taiwan. Nggih. Kontrak 3 tahun. Oh, 3 tahun. Nggih. Mas kula per bulane pinten? Kali dosa lebih. Kali dasa lebih. Nggih. Ya kula jek potongane iso kirim dhuwit 12 juta. Oh, nggih. Kami di modalnya nggih kathah. Oke. Ya lah yang Malaysia ora modal, tapi rene dhuwit itu padha ae. Nggih, sami mawon. Menika modalnya kathah. Tanggoku nek Malaysia nek 15 tahun yo panggah Nggih, kehidupan. nggih, mangga. Wong Malaysia entek nggih mangan. Asline tapi. Wah, Nah, mangan teng Hongkong apa anu bareng tasik lumayan. Hongkong nek sing kadung rentokan ya serentok. Nek kono tergantung ke anu. Nggih. Aduh, boros orangnya. Aduh. Anak-anak ngomong selera aku wis kesel. Nggih. Sakderenge suami almarhum kan kula wis sering nang luar negeri. Jenengan. Sakit napa Bu? Anu, kejang Jantung jantung. mendadak. Kan ngono murah-murah. Nah, Loro to. Tapi udah loro iki jian. Napa nih? Ya harus sing karo sing kiwa. Pasti sakit niki. Nggih. Lah jenengan ngaku jenengan lemes nih. Oh. Kira-kira Mas. Wah, Mboten sah obah, sing niki diobahne. Lah ngoten. Jadi panggah posisine panggah mboten sah diobah. Aduh. Berarti mang anu itu jenengan tunggu pinten tahun? Napa nih? Jenengan baru boten boten wonten. 2 sasi. 2 wulan. Iya. Ya Allah. Tapi riyen kula mlancong, mboten Boten kontrak. terus. Mboten kontrak 2 tahun mboten. Kula mlancong. Mlancong. Mlancong iki pripun? Mlancong 2 wulan pisan boleh. Itu 3 bulan sekali mantau. Nggih. Kuat, kuat, kuat. Luar, Pak. Ya, ngono mesti masalah ingin nemen anu kaku. Wonten wonten satinggah nih panggah ngoten lah. Menurut cara panjenengan drama ketinggal sedaya kula. Sikile kaya watu antose. Ini lho ya mesti hukum. Nah, jenengan ningali mboten cukup melek wae ningali ya wong saking nyatu ketinggal. Nah, saya ketinggal. Wih. Waduh. Tentang gini jenengan ngene nggih wonten lho sing iki lho. Sinten? Sing sadar tentang PLN iku lho. Sinten namanya? Khadijah. Nggih. Teh ya sahabat. Saya putih loh. Nggih. Arif nonton lho tiyang. Nggih. Khadijah. Tapi jadi ayo tinggalnya gitu nang apa bisa kecap mas. Ini normal itu. Nah, gejala jenengan ngantos kaya watu. Ngantos. Ini jenengan celah malah nih, Pak Pengiran. Ajenge. Ajenge. Madhep ngalir napa madhep? Ajeng ngalor. Soalnya nggih pas mantu niku nggih mriko nggih. Kaya griyane sing pundi to, kaya mboten wonten griya niku. Kan kidule pas. Kalih terope niku. Etane napa? Kidule terop. Kidule terop? Ah. Ah. Sini sini. Dilemasnya ini. Ini berarti sore lunga ya. Teng Malaysia, bar Singapura, bar Malaysia Singapura. Ngantos pinten tahun, Mas? Lah kan mboten malah ujug-ujug mulai lek kemarin. Maksud kula ngantos pinten tahun? Pasti lunga ngoten mantuk. Ket 2010. Ngantos? Aku 2017 niku, 2017 terus mantuk. 2018 nek gur 3 sasi. Terus mantuk, terus almarhum meninggal, aku tembak 2 bulan meninggal. Kok saged mancong, kok saged montak-mantuk iku, Bang? Riyen kan pas pengen nak Malaysia. Oh, Malaysia. Nggih. Masa Singapura nggih saged. Saged ya. Tapi nganu kiambak, Biaya yang biaya kiambak. Ini pas nganu bisa kunjung lah, damel bisa kunjung. Lah terus mungkin nyampe damel ya? Enten mriko enten ajine. Rencang pokoknya tergantung rencang wonten mriko kathah nggih saged. Nggih. Wis niki 2 tahun belum biaya anak wis yang nempet. Nggih. Salah yang kok. Wah. Tapi mungkin sing anake yo gak ya. Terus nih, Mas. Dari canda-canda ngoten iki. Wis sedasa tahun wis kadah napa-napa. Mumpung kamu jek enom lek kok kayak mbok ora serumah. Nggih. Ya, Taiwan mulane kudu biaya ki ambak mesti ya. Nggih, nek jalan-jalan biaya ki apa? Ah, nggih. Nah, nggih, nah. Wah, iki 30 juta. Loro-loro. Lah iki, apa apa? Tapi benten pabrik, benten biayanya. Mboten sami. Boten sami. Tergantung lemburannya, lemburan kathah biayanya kathah. Kathah. Apa ya kan iki kathah. Pokoknya gaji UMR 14 juta. Nggih. Kok lu harus tak seneng. Tani kan, tani kan. Kan tani kan. Ah, kan. Kono No. Kono Cendroto. Kesel. Ki lemake niku wis numpuk ora karo-karuan. Terus Sinten? Jenengan lah niku ngono. Di kan direne kan, ayo direne, direne. Ah. Iki kecoa. Ada. Kepengen iki matur nggih jam 6 tadi nggih iki dikurung iki. Ini kan tulisannya nggih ngene kok. Tulisannya 23 niki. Wah. Ini berarti. Ini. Ini negara kami dan damel model apa damel ya enteng. Ya Allah. Ah. Masih apa? Bisa ngomong. Ini pun ini lah, ini pun nanti kendung, ini barang ini ditarik, ini barang ini ditarik, mana gitu, ini plok. Ini Pak Randri ini teng mriki pertama kali masak truk. Sinten? Pak Randri ngomongnya melu ya. Oh, nate to? Nate to. Nggih kisaranipun 3 tahunan. Langganan Pak Randri tuh uang banget lho. Pijet teng mriki pol dalem. Langganan kula kuwi wis bertahun-tahun. Riyen pertama iki mantuk merasakan ngomong kangelan, lan aku mboten pati saged di. Oh, nate to rumah sakit. Sakit. Kan pernah dibetul rumah sakit seminggu mboten mampu terus betul itu langsung. Beberapa tinggi itu ya. Kok kayak krungu ya lah. Nggih mboten stroke parah, mboten namung ringan. Nggih namung pelo-pelo kali tangane jupe. Saiki ya semua banget ya. Tangan nak rasane loro. Gitu. Itu biasanya 1 bulan sekali ini lagi ganggu gitu. Cuma ada di 2 bulan ini. Yang masuk gangguan di bawah. Dan dia malah kerjanya apa? Nggih. Ada orang tiyang mboten purun menang, guys. Nggih. Cuma bayi buat wis kok sami. Jelas. Awake terlalu Nggih, terlalu diprosir. Mboten damel nyantai no mboten. Padahal lagi ibaratnya kan ibu sik anake pun sampe damel pun enak. Tapi saiki nek sadar, alah mati kan ngomong. Saiki. Dan ini kan masalah nek duit. Nggih. Iya lho. Dijadi wis ta on sing nyantai sing bersih seneng seneng hiburan karo. Putune. Dadi sampean rasa tegang-tegang ngene-ngene. Jadi akhirnya nggih sakniki nggih alhamdulillah ora pati. Nek riyen bae. Itu pokok. Biyen itu. Nggih. Ya disadari ini kok kelangan sak mboten kathah ini kok. Kelangan apa? Sebenarnya boten krungu to. Mboten. Ramokan sak mboten kathah ini kok. Ramokan apa? Nggih, yatra nggih nganu wonten nek kisarane pinten nganu juta mawon. Wonten nek ajenge mantuk niku lho. Kalau nak perampokan, mas-masane kelasane nganu kok. Nggih kok totale ya tanah nggih kisare 40 juta. Jenengan boten krungu, Mas? Mboten. Mosok malah celak omahku boten krungu. Iya, dereng mantuk mboten. Nggih, dereng dangu apa? Jenengan mantuke kapan? Bulan 1. Oh, nggih dereng, ya dereng mantuk. Rampokan. Dia sing riyen mangga. Maka saya balas dendam. Kan dia sing metune Pak Ran, akhirnya balas dendam, metu penjara di anu malih. Oh, Enek unsur dendam. Masih. Tapi nggih boten kesane iki mboten anu. Pun boten pati sakit to? Boten nemen to, Mas. Ibu, Mas. Wah, dibuat dhewe. Kula kadang yang mikir ngoten, ah. Mati padahal digrogol. Mungkin kita duwe utang wis Nggih. ngono. Wong intine pokoke iso bersyukur. Wis tau kok wong sugih wae napa lek ibaratnya rasa bersyukur nyambut gawe rasa nikmati urip lho. Ibaratnya pun usia ten napa to ora dinikmati uripe. Lah kula Wong mikir itu Pak. wae enten to, wong sugih namung jual beli mobil. Nggih, mboten pernah leren to. Kata leren tapi sing wedok nek setruk wae mlayu nek setruk nek kursi roda itu kan sik sak Nggih, malah itu mboten penak. Mangane malah ngono ki nikmate nang ndi? Mboten wonten blas. Nek ora duit ya ora iso nikmat. Nggih lah. Nggih, betul. Ane tiyang Apa yang ndi nyayakne malah. Nggih. Iya, ra iso mangan enak ngene. Nggih. Nanti aku berarti kula niku mboten pernah ngoyo nyantai, soalnya nggak pijet nggih. Kalau pijet iki mboten ya mboten iki kalau nyantai. Tapi ya alhamdulillah wis rezeki kan kula kan kathah wis saking FB, saking YouTube, wonten niku. Jadi tak kula nganggo. Main FB niku jual beli mentok niku. Tapi nganggo napa? Mentok jumbo niku. Nah, purun napa ibaratnya niku kuwi nak pernah niku. Entah. Iki mentok. Lah kula tasik bar netes ngoten lho, Bu. Ajenge tiga tinggal basa gangsal, wonten 50.000 setunggal biji niku. Ekor ekor. Mungkin pami panen kali dasa ekor 4 juta. Pakane berarti 300. Hasil 300 ribu. Pakane napa? Pakane nggih nek bakul-bakul iki nggih katul kaya ngono jenengan tinggal teng niku aduh aduh. Setunggal saged 5 kilo berarti. Berarti ada alit-alit ini ngoten niku nggih setunggal kilo. Langsung langsung padahal hiburan itu balik terus. Tapi jumbo itu nek mentok kadang kan jendel-jendel. Mboten, nggih kula nanti kan sumber. Wong itu tunggu di mboten kentong. Bersih bersih bersih. Bersih. Ada. Ini nanti itu, nanti itu. Tangan dibuka nih. Tangan. Mobil aku nak di puasa terus ini. Aku puasa malah 24 jam kok 24 jam. Tapi ya, ini kalau yang ini kecapean begini. Cuma jangan pijetnya, untuk melatih kupingan dan ini. Bukan nanti. Iya toh? Dan pijet namung ngambang, aku boten nandes. Dan nandes kan otomatis dengan ototnya kan lebih subur ya. Dan jenengan pijetnya namung sak meter, nah sak meter iki, ya percuma, masalahnya kan dicepet ning ngeten to. Ngeten boten krasa, tapi ning ngeten iki pelan nanti ini nandes. Sementara balik jenengan boten sakit kan boten balik sakit kan. Ini sahabat mau. Dan balik balik jenengan sakit kan. Kita tekanan otot otot besar ini kan lebih meningkat. Akhirnya teman-teman barang mulai minta kaku dan minta. Kula kirim mawon. Napa? Nggih, nika matur piyambak kalih haji. Di 23 ekor 4 juta. Terus asline nggih 800, uang nganu napa transporte 200. Berarti kula nyuwun transfer 1 juta kula kirim mriku. Nah, bisa 3 hari itu kan, 3 hari pun. Kan kita terang piyambak. Iya. Ini sok mau tumbas. Karena mami sir ternak nonton boten saged nyade, ini nyadine pengen kula, kula tambah. Jadi sak wonten yang mami wonten 50 biji langsung kula ambil sedaya. Jadi Mas kula tapi regine ini larang, Bu. Pajeke. Nah, biasanya mungkin lek mitra ngoten niku namung napa indukane boten tumbas, namung gene mawon, jenengan namung makani mawon, mungkin pami anake sing tumbas. Tapi boten apa dijual teng Indo. Yang mitra apa niku? Nggih, mitra ngoten niku. Ya saklane ya penghasilannya. Lah, mungkin lek mami lek indukan kan pakanane penak, boten sabur. Jadi jenengan pakanane nggih sembuar, nggih sego mambu, kaya ibarate kaya dhisik cek gondok kaya napa, wis pokoke sak wontene, tapi nggih pakat paling jejak kalih kalih sampun atur. Nek mitrane kan pakane ping mriki. Napa nih? Boten. Ya pripun? Lah, mitra niku upami jenengan makani piyambak, cuma kan mungkin upami biaya pakan lek anak-anak kan pasti untungnya tasik lumayan. Boten ngono. Cuma lek upami ngantos babone pecah napa-napa wis resikone boten ngijoli. Boten mitra kan ngoten. Siji kalian lek ayam, nah ayam benten, ayam kan mau sedaya pakane saking anu, cuma kan sing nyati kan pabrik. Pabrik Ayam sedaya. kenapa? Ayam potong. Oh, ayam potong. Nek buat plan iku mboten. Mungkin anak-ane mawon sing dipendet namung anak-ane. Indukane mboten. Umpami indukane sedoso, mungkin sak umpami sak panenan, umpami anu babon sekawan, umpami modalnya ini 50 ekor, niku mungkin dibuat sedoso. Umpami regine kadoso nggih, dari modal kadoso ping 50 nggih 1 juta. Kan nggih 200 nggih 1 juta. Modalnya berapa? Mari pakan lek umpami jualan sedoso jatane kalih telase satu bulan itu mari nggih 600, 600. Kula mawon ini indukan kalih doso, terus betina jantane sekawan itu satu bulan mungkin kelas 100. Hasilnya? Hasilnya nggih pokoknya sak panenan satu bulan itu saged panen ping kalih, ping tiga. Saged panen ping tiga. Umpami mungkin sedaya penjualan 4 juta kan turahnya kuat lah, semakin nyata nyata kan ini kan tambah sampingan loh. Baru tambah sampingan loh. Jadi awalnya itu tapi lek boten panjenengan nyadi mbak malah kowe larang, tapi itu kudu dolanan FB. Karena penjualan yang terjumbo kan FB, boten saged teng tiyang. Iya. Itu ya. Ini kula minta tiyang-tiyang iku. Ya, dan pesan-pesan lagi. Ini barang. Padahal pun kalih dosa loh, mau kan tasih dereng ngatasi. Terus ya? Dan wis. Nah, pripun wong ibarate sing pesen mami per hari ngoten yang tiga yang sekawan, terus dipateni kan kadang ngiri rincang-rincang ngoten kula penduduk. Mas ndene tok anak gang, enak iki pira? 20 ekor ya tak cukuke. Jelas mboten jadi mboten cukup iki. Pira nang 20-an yo wis bayar langsung 25 40 35. Jadi stoknya wonten niku dari kula. Mas, iki stoknya enak 20 ekor ya, Mas. Wah, kenapa? Boten terus mentok biasa ali-ali boten Oh, nyali. Yen tingali nggih kula bayar tak kerja umur 3 bulan iki gedine pun. Oh, umur 3 bulan ini berarti 3 kilo nggih kula. Umur 3 12,5 berarti 3 kilo. Tak banyak. Iya. Budi nah. Kok wedi. Lah bangsang lah. Nggih. Terus ini tak banyak. Ini dua kaya banyak. Lek pas kae aku padane mentakku pak beli aku. Aku menek. Nah, kali rugi. Ugi kalih pakan nek entuk kalih. Ya nggih jaba lek sego. Nggih. Kula. Lha niku nggih purun di pakanan ngoten niku purun. Cuman kan nek anake kudu dikur, anake mboten dikur dadosi kan elek. Nah, umpami jenengan namung pindukane mungkin anake didol nggih panggah, tapi nggih panggah dicampur nganu kabeh. Nek namung sego mawon mboten makasih, lek pindukan terus lek gangsal jantane setunggal pakani kurang-kurang jangan sego niku, tapi kan sedaya napa wonten napa-napa kan diguyuk niku mboten napa. Mami kangkung wonten napa dipakani niku mboten napa. Itu ya enak. Kandangnya pinten ya? Napa nih? Kandang. Nek kandang biasa-biasa mawon, nek namung indukan namung gangsal, lek nyobi pertama indukan namung gangsal, jantane setunggal, ngoten niku mboten. Mami, ah kandang wonten sak kotak niki cukup. Nang ini lho kotak niki cukup. Iya. Kuwi lho tadi damel angkreman ngoten gangsal. Oh, bakul gangsal damel angkreman gangsal. Oh, semakin pajeke larang nggih begini anaknya nggih semakin sampai Napa pulang. niku pajeke? Oh, maksudnya pajek iki pejantane. Wo. Nah, pejantan nggih kula kan regine 1 juta, jadi anaknya regine larang. Terus betinane tumbas sing 300-an. Jadi nah, di nopo gangsal kali nikune jantane setunggal. Nah, kula tumbas ini mboten. Kula tumbas mboten langsung ke atas seperti ini. Ya alhamdulillah baik. Jadi tasik mriki ini juga. Langsung mami anu kaya ning lho. Dadi posisine ngate sing ora kuwataken kula.